Sampean Bu Boni. Minumane kari es kiko apa es kuncet sampean juga dhewe? Nah ini lor, alhamdulillah di hari ini kita ke rumah Mbak Nik. Nah Mbak Nik iki piye Mbak? Aku lek ngarani sampean piye? Mbak to. Mbak ya. Iki anake tunggale piye lek ngarani? Mbah. Mbah Seno. Mbah Seno kuwi tunggale mbokku lur, anake ya Cek. Wis bibik ana ya Mbak ya. Bibik lur, alhamdulillah gek. Iki Mbak Nik iki dodol sosis lur. Di hari ini kita Is geriki asa sih lek belanja. Oke. Enake geriki lur, ger dadi pira? 13 sadah, 14 sadah punjul didik wi. Alhamdulillah. Nggih. Nyeneng nek cah cilik-cilik lur. Iki cah cilik-cilik wis antri. Adil, namu sing ndi nek sampean? Wah, kleru kok nek sampean ndan. Sing ndi? Pandimek nek lek goreng. Ndi? Sing ndi, Tang? Ndi pilihan? Pilihan. Lali. Wah, lali. Nek kensin mbuh nek ndi? Namu sing ndi, Sin? Roda bintang. Hari ini gini gini, like blonjo wadah mana ya? Mahurjo arah-arah ada 8 kilo 9 kilo lor. Kini yang yes neng pedalaman. Neng cah cilik-cilik gini. Hari like ngenteni bakul bakso ya udah mesti like seminggu pisan liwat Mbak ya. Ini Mbak nih, ini jualan nih gini. Nggak iso higienis. Suwi Mbak ngene goreng. Ya rumus sik Mbak. Heeh. Ya kok bumbune apa caos? Iya. Enggak disambelne dhewe, Dil. Hah? Ya sok kurang pedes apa ora aku meta cicil. Oh iya. Saos tok. Karo saos sambel karo saos cicil ora pedes kae lho. Heeh. Lah iki omahe ngendi sampean? Purwodadi. Ngendi Purwodadi iki? Ikra. Oh, alah. Nganu anake Eman? Kelas piro sampean? Kelas 1. Kelas 1? Wis iso maca kok? Sudah. Lek ngene pas temu iki pinter lho. Nang kono? Iya, Rifki Usmani kok. Wisan, Usmani piro Rifki? Iki kan cek pemula iki to, tapi kan cek wis teko ae. Iki lho gorengan. Aja. Ngenatap dandang yo. Ngenatap dandang gorengan yang pawon lur. Nggarai bakule nang omah yo, Mbak yo. Ndak campur meracang wis nyep. Nah itu kensin wis pinter cupet-cupet sin. Bakul biasa bakul kita ya. Ndak iki. Hah? Ndak. Nek ini Mbak Selin. Mbak Selin ya dodol sosis ya? Ndek enane. Saiki? Ndak. Prinsipe apa dhewe to? Tak cilik gur iki ya. Yo disani rupa. Taman wis bagian kok. Hah? Wis bagian? Nah, Bro. Nganu, Rifki, wis. Pedes ora wis. Pedes ora sampean? Wis. Pun. Wes sing ngadae kan, Sin. Wis ora arep anu apa. Ya wis gampang kok tak WA Mbak. Iku lho, Lur. Kula oke. Sak menen anu Mbak. Terus ana banyu ning ngejarne, banyune karep. Teh pucuk pira kabeh? Yang gelas iki menapa dhewe to? Iya. Anu lho. Seprit lho. Enak ya seprite? Seprite gerak pira entek kok. Hah?
Ah, wis cukup antang, cukup satu-satu. Di ditong gorene antang. Mimi e. Iya, iya. Aku juga nadil. Aku sembarang nadil. Saman Mimi apa banyu putih ya? Ah, ana iki bakule lho. Saman banyu putih. Iki juga sabar. Kocok. Ora, yo mulai dikocok ben encer. Tidak kurang kok dikocok le. Kan sin wis bagian ngkong iki. Oh, sin aku nilai satu sin. Bagian ban. Nilai di mek lur, bismillah. Iki apa sing iki? Enak iki. Bismillah lur, aku nilai di mek. Kong mari Mbak Leng goreng. Yo sambel. Nih, sakno sak. Enak lur. Gurih. Gurih. Borong-borong lur. Ndang juk Mimi ya, ora iso padil. Cek to. Cek tak ngajeni tau sing. Iya, tapi. Lho, wis ditentas lho. Tapi tak pucuk ya. Entake ning kono. Tak gelek banta tak, Pak. Apa neh liyane Mimi e? Gelek banyu to apa? Gelek banyu to mbane. Apa liyane? Teteh gelas rene. Apa le ane nang njero kulkas apa sing enak? Kiko. Nah, Kiko, Kiko ya salahe ya. Ya. Nah, mendet Kiko ndang. Terus sama Cece. Iya. Rene-rene ramu pre yo nyangi sik sesuk, Pak. Pane apa sesuk, Mbak? Karena aku gak kelok kakek nang kedaluarsa. Lah iya. Lah iki sapa lho ngisen iki, Mang? Ya muni yo dicepot dhisik. Heeh, bolong ya. Bolong. Nah, kan jaluk plastik. Plastik kan ndi, Mbak? Anu lho, ada hak sungguh lho. Nek lip ki wis dikanu, dikai apa? Sunjuk. Udong, entar dikai. Nek mandhuwur sunjuke. Dikai nganu no. Saos no. No mandhuwur. Iki ora tek sunjuk trene. Saos. Apa bakso senenge? Heeh. Ora enak bakul bakso liwat tok. Sunamun ali wat. Lah iya, iki lho sirku iki bakso tapi ning kene jarang bakul bakso liwat tok. Jarang Pak Sulang ora tau. Lah ya kadang seminggu pisan udah mesti. Mesti. Iku mesti. Biasane enggak gawe caos ya? Gawe dhewe sana. Gawe atak. Nah, sampean do beli. Dobel apa dijerek iki langsung? Itu dobel ae no. Awas bentuke wi. Elek ra sedeng lho. Wis suntakan wali ana suntak disuntak sik. Sampean suntak. Sik tok lebokno iki. Lah iya tak lebok nek piye to iki? Sik tok. Cek turah pirang ada, Mbak? Turah. Iya, jan. Turah pirang ada, Sin? Bapak, Mak, Ibu e Fadil, Mbak Tik, Pak Ndir, sapa neh? Bisa. Itu. Enggak sing turah, itu ada. Sik tok urung tak sing banyu lho. Wis, engko sapa-sapa sampean celuk. Mangku wi arep. Apa sok? Kikone juga dhewe-dhewe nang kulkas ditong lho ya, omong Mbak Nik. Enten wis entuk Mimi. Apa? Cepucuk. Cepucuk. Iki udu endas lho, Lur. Oh, eh ditong. Isa nonana lho caose. Kurang bebi. Heeh. Lho sita. Aja sing kuwi aku wis kok. Heeh. Kuwi apa banyu putih ya? Lek mari gur karo monggo. Heeh. Mosok iki kone gur satu lek kon jukone. Ya sing kon jukone ning kono tambahne. Setengah di gendrot dia cah cilik-cilik ya. Nah, sing bagian Kiko mung sapa jukone lho. Pak Andir jenengan pendetne Mbak Ti. Gimana?
Lho. Wis sok tengku dealer. Plastike ngene iki. Mlambo plastike. Ngetre botol iki plastike. Alhamdulillah, terima kasih buat sahabat desa ya. Tanpa kalian aku enggak ada apa-apanya dan enggak ada artinya. Minta doanya, minta dukungannya loh, biar channel ini ke depan bisa lebih maju dan bisa berkembang dan bisa berbagi dan bermanfaat bagi orang lain ya. Pokoknya matur suwun buat sahabat desa dimanapun Anda berada. Enggak cukup nih sampean? Enggak cukup nih? Teh, wes, kok urus satu? Wes, sampean wes? Enggak cukup? Padil, Kiko, engko melek njukuk lho. Oleh, pas njukuk panta, njukuk Kiko oleh lho. Njukuk. Mbak Ti, mboten mendhet Kiko. Mbak Ema. Wah, tenan lho. Ora kuwi lho tenanan wis kare mbomboni lho. Kuwi ning plastik. Ora. Wis pateni ora. Wis pateni ya. Wes. Oh. Sampean mbomboni. Minumane kari es Kiko apa es kuncet sampean cukup dhewe? Channel-e sak loro. Channel-e sik gawe loro. Sampean kene. Engko ya, konten apa ya? Pira, Mbak? Saya wi cacah sing cukup Kiko-Kiko kan cukup sing ngegong. Minumannya ndak enak tata gelas apa teh? Apa sini kulkas? Susu Indomil apa? Oh, sekai susu Indomil sama Joko sing arep. Heeh, entar. Susu Indomil sing arep. Sopo? Celukan. Cek pirang adah ya? Apa wih? Oke ya, mungkin sekian dulu videonya, disambung di konten-konten selanjutnya. Saya apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Inilah keseruan anak-anak desa ya. Alhamdulillah banget, terima kasih buat sahabat desa dimanapun Anda berada ya. Tanpa kalian aku nggak ada apa-apanya dan nggak ada artinya. Minta doanya, minta dukungannya biar channel ini ke depan bisa lebih maju dan berkembang dan bisa bermanfaat untuk semua ya. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.